masing ketepian, kapirang masing ketepian. Kaya dening mangin gunung, sing nembus ning waya sepi, sing nembus ning waya sepi. Aduh mamai dapang, minangkan ini mihaja dewe. Sarang bapak dapang yang keting, aja lali masih lawase. Singadul obat siapa cai? Niki sampean ngomong obat. Bahkan aku ngomong ora dirokaken. Oh berarti anyong ora krungu? Si Rabli krungu bakal kita ngomong. Ya buat lagi budegi ya bud, kayong. Mau gak kita kuku tuh ngomong obat cai? Ayo ngomongnya apa sih bud? Kita ku mau ngomong tobat. Tadi ngomongnya tobat. Iya. Kupingnya diganding aku kuping gajah bayi apa yang krungu? Gajah janin kuping gajah. Apa sih bud? Bakal kupingnya gajah tawa. Oh tadi blesak. Blesak kayak sumpingnya buta. Diganding aku kupingnya jarane sedul. Kuping jarane sedul apik ya. Iya. Yang rada lancip. Lanjut. Berak bae buta ya. Tuh. Kayak wong adol balon. Oh iya ya bud. Ya. Bud. Lagi kemuyu cai. Ora lagi nyontok akan. Lanjut. Kembali ke laptop. Lah pinteran kuno. Ya pinter. Sekop. Anak pamani. Aja dawa-dawa. Priwensi. Suarane dirit-irit. Suarane dirit-irit ya. Gongkos kikining luwung. Suki kine pindah ning luwung gede. Luwung iya kok. Enakan ya bos tabin lah kabre-brene. Oh iya ya abu. Main terus aja iya. Oh main terus. Mulane kah enakan bakal melu cinta nada. Ada cinta nada? Kaya kata siapa sih bu sebenernya? Iyan. Iya. Nggak kata bos tabin. Is
Bewen. Tabin-tabin kasih tabin sing tukang macul. Iya kuno bener wong kowe. Sing rombongan Mang Wayo Mang Joni. Iya Mang Wayo Mang Joni. Sing bakal mangan kukarian bae. Oh iya ya bud. Buruk arep mentas je tembe mangan. Aten bos tabin dua buruk. Dua buruk. Duit sing endi? Ya, duit Pak Ana bae. Ala paling gadekaken mbok tuane ning kope. Hei, ora sampe ning kono-kono. Ora. Iya ya, pinter temen tabin. Tabin-tabin disuruh tabin bolang. Iya, tabin bolang. Ya. Sing wonge ganteng. Oh, ganteng sing kucirek. Sing anak kucirek kaya tukang buta ganteng. Oh, iya lanjut. Kembali ke laptop. Priyanggaku mboten saking awang-awang. Waduh aduh temen. Sampai tumek kamarang Siti Buntala. Siti. Yen Siti araning lemah. Buntala. Buntala ya tentuning awuk. Waduh iya pripen kadi aku kebuling dening awuk sengaja aku tuniban ning tepat panggonane menungsa. Oh, ancuk mendek iya bener. Nanging aku sengaja tuniban ning tempat panggonane menungsa. Orang duwe maksud kang ala. Orang. Iwal aku duwe maksud kang becik. Waduh ya iya bener kan. Sebab aku dewek duweni wangsit sing pimpinan. Wangsit apa sih bud? Wangsit apa? Ya wangsit apa? Kita ku waktu semanauli perintahan. Waduh. Yaiku sing pimpinan Iwal bos tapin kang merintah priyanggaku. Ngomong apa sih bud? Ngomongnya bisik ning kuping apa sih? Waktu semana bos tapin kok kebebeluk ning kita nang. Waduh iya bud. Siram layuan ning desa Dukuangon nuju mrene parane kang ana rame-rame. Cuman aku kaya kesandung ning oyot limang bus tegalan manji ning lurung sampe ning toang-toang. Aku ngerasakaken keder ning sebenduran ling lebakin rame-rame kian apa nang. Ya tadi sampean ku gendang-gendang si mau orang durung paham. Kita sing dadi buta durung arti lan apa ake menung sangat dengatek kaya anda. Ya ke berarti lagi anak rame-rame anak hiburan obo. Nih lebakin ku anak hiburan. Anak hiburan. Lalamon anak hiburan yang sandiwara. Hai duduk sandiwara duduk sandiwara Chandra Mawa duduk ya. Duduk Chandra Mawa. Duduk. Bo kata kita ku Chandra Mawa senang anak wong tuku wangon. Mulia sejati duduk. Mulia sejati duduk. Organnya wong kene duduk. Tuh. Organnya tutu organ. Tutu yakin. Terus apa cai? Ai buruk. Ladala. Jangan nangis. Aku rasa kakan senang tutu nangis. Aduh iya ya senang. Kabran lan temen ning lebakin ku ana singa Depok. Iya ana bud. Singa Depok cinta nada. Cinta nada budaya. Paingan tanpa ingan. Waduh. Yenana hiburan singa Depok. Apa bu? Kalungan tak bu? Oh, iya. Lah kalungan aja lo serat temen bu. Kurang dawa. Aduh kurang dawa bu si dati buta wonge duwur. Duwur ya bener. Aduh. Priwen. Uwis. Aduh sekenang suping ya bu. Aduh. Matur kesuwun bu. Kan pegawai anak atau ya toh senangannya si Rato. Iya. Nang. Wih.
Baingan ya nang ya ake bangsa ne menungsa ngadeg-ngadeg kaya rajek. Ya yang ngadeg derep-derep. Magak-magak kaya tunggak tadi ning lebak kena na hiburan. Ya iya bener. Orane sing atepuk cinta nada. Cinta nada. Sing ana pimpinane mung Bos Tabin lan Mas Wayo. Wayo. Terus si jenis apa nang? Anu pak ayak sing siapa ya? Bapane Joni. Joni Iskandar. Iya ku. Joni Iskandar. Nang. Wei. Dadi aku li tugas sing Bos Tabin. Apa sih tugas? Aku kongkon manjing ana ning sejarone ngumah. Iya. Cuman pada nang aku manjing ana ning sejarone ngumah. Ora arep anggon mangan lan nginung belih. Iya, Dodok. Ora arep bakar sate ya ora. Ora. Cuman aku kongkon buang keda kebeleng tuan rumah. Iya, benar. Cuman sing darane tugas iku kudu tegas antarane pimpinan kelawan bawahan. Senajan Bos Tabin wong cilik. Kita wong kagede kaya kene nang kelakap badane. Tapi kudu tegas antara pimpinan kelawan bawahan. Betul. Ya, yen uga neng kaya konon, tolong cai para nayaga bendrong kelawan tumindak e aku. Ayo. Wow. Calaksana jimit setan dam yang bergayangan. Si Raja Melayu, ki aku kan bakal manunggal lawan sira. Sakian ning saat epok anak buta nelak asing pada wedi ya. Oh, orang kaya bumi lagi sandiwara. Lagi sandiwara sakian wayai buta. Lah sindatitiyo. Lah asing pada wedi. Ya, wis terkenal kono. Bot. Priwen. Mau sampean dikongkon dipimpinan. Wis dilaksanakaken. Pimpinan ki sing sindobrok ya. Iya, Bos Tabin. Kongone lah kok gembal-gembal maksudnya oleh apa sih bud? Oleh-oleh bantal jai. Ya ngandel beli ngandel. Prevensi. Di pimpinannya. Pimpinannya ning guri panggung. Sekarang siapa ya mau? Arane Bos Tabin. Ya iya. Biasa ning anak buat ditundangnya Mas Bolang. Oh, bud dirokokan. Iya. Di jeber kau mengisi ngapa? Iya Priwen. Sampean dikongon Bos Tabin kau ngapa? Kongkon buang kita ke belentuan rumah. Bisa nang oleh bantal. Lah, sih. Berarti kayak keke. Berarti ini rumah Tabin kok orang di bantal. Woi, Tabin rumah bantal ake. Wis terang-terangan baik. Beli kekurangan bantal Bos Tabin macam. Buktinya kita lagi andon turun andon mono. Iya. Laka bantal le. Anak-anak kantong isinya ayam. Iya. Tutup pandatikan ku tutupku Bos Tabin. Carek tuh buruk aning pantal bayi orang kuat tuku Bos Tabin mengenai jukut ninggal umah. Ora kita kumbua jukut pandatikan tutupku Bos Tabin jai. Jadi panggu apa ke pantale sih? Aja salah paham dingin. Maksudnya apa sih maksudnya? Nang apa kunjukute bantal tutup pandalikan kosan sendean aning Bos Tabin beli. Oh tutup. Tutup. Tadi gua apa sih bantal gue buat maksudnya? Aku sengaja manjing ning umae tuan rumah. Ya. Oli-oli bantal. Ya benar. Aku wis nyandak jim setan dam yang bergayangan. Ya. Sehingga we onar. Ya. Yang wis dilebakan marang bantal iki. Oh, tadi maksudnya anak-anak ning bantal kabeh. Iya.
Maksudnya pribet, contohnya apa ya contohnya? Gijai ya. Disumpingakan ya. Tak rongakan Enda sirang arti apalan makna neng anan bantal. Apa artinya bantal? Aja diteleng kain kelawan kapuke. Aja ya bu. Aja diteleng ning apik lan bosoke. Iya bu. Bantal iki duwe makna kelawan artine. Artinya apa? Baniku barang. Arital. Tal iku landesan. Terus? Landesane wong males culus sungkan kowe ya iki anane ning bantal. Misalnya contohnya apa sih? Contohe ya. Arep mangkat diwarani ning pos tabin kuwayahe macul. Macul. Jakat dan wadir anak petir iya. Enak kelelengan ning umah sesendian bari rapi nek kelon sesendian ning apa ya ning bantal lo buat enak bari kelonnya nang ya ya kuwi ta anger kelon kuwi ta lo Trisno karo bojone Trisno karo bojone Trisno rapine Trisno arane suci ya suci uye-uye uye-uye Facebook arane suci uye-uye arane Facebook ya nang ya enak terkenal Trisno bojone suci uye-uye terus Hana Maning apa sih? Arep mangkat dagang dagang pindang ya wajahnya sungkan karena panas ya kok bakal panasnya wis lirenan dari ya, adem jakate ya benar sesendian Maning bari nonton sinetron Indonesian Maning Bengbantal iya ya bu bulane yen menungsa kepengin duweni usaha kang dadi kutu tiriwa kaya manuk esuk nurup pangan iya. Aja di ketika kening turune aja dadi ning dunyane suki hartalan ning bendane benar oh cuman aku mer bandal iki kan dekat tuan rumah ya tadi si mau durung izin ning tuan rumah tadi si mau durung izin durung ya tuh kayak ayo bacat ibu bacat brene masuk telat Pak Ibu brene masuk telat Pak Bu setelan baik pokoknya ditablek iti bapaknya kandang pisang weh tua rumahnya ganteng ganteng nang bagus sing lanang apa sing wadon sing lanang garwane sampai piringan waduh kayak bapak Jokowi oh betelannya kayak Jokowi iya ganteng pisang kuno oh iya salaman pak salaman arane siapa pak Darmut arane Darmut arane Darmut maksudnya siapa sih bud bakat Darmut tuh tukang pop es oh si Darmut tuh tukang pop es tukang pop es oh iya ya arane siapa pak Bapak Awang. Oh, Bapak Awang. Awang terbang melayang. Layang. Oh, kota layang-layangnya nak. Oh, Awang kelawan bengi ya, Bu. Iya, Awang ngarane Bapak Awang. Oh, Bapak Awang. Ibune Tarjona. Woi, Tarjona. Bapak Tarjona sih? Dagang jamu. Oh, dagang jamu. Duduk. Tutu Tarjona. Kata iya ya, berarti salah ya, Bu. Ibu Ruminah. Wah, Ruminah. Ruminah nang. Ruminah. Iya. Wah, tergolong wong boros. Tergolong wong boros ya. Ruminah. Ruminah mangabayan nang. Mangabay tadi kaya ngepengen meneh, Bu. Jajan baik. Pengennya jajan baik. Iya. Atuh. Iya. Mika angel. Atuh. Atuh. Pak, Ibu. Aku wis kumawani kumalancang manjin ngume sampean tanpa izin kelawan sampean wong loro. Iya bener. Pada nang aku manjin ngume sampean ora nyukut harta ning sampean, ora nyukut emas sampean, beras sampean. Iwal sing tak cukup marang aku ki iwal wute bantal. Lamun bantal iki dibuang ikhlas rito beli. Ikhlas, rito. Gampang tuku maning paya bu ya. Nang. Wih. Lamun ngongkon dokter kudu ana apa nih nang? Ya ngerekong dokter ya. Ana sing gono pusat sepe berarti anak bolos. Bolos.
Saya ikhlas ya tuan rumah ya nang ya. Saya ikhlas ya. Kita mah beli maksa nang. Wah ya beli maksa bu. Bokat kita maksa buta rangas ning duit. Bu, saya ikhlas ya bu. Saya ikhlas ya baik bu. Ya, angker saya ikhlas ya. Ayah sing aning gili-gili ya bu. Ya, lamun aneh ya seketewunan ya satu sewu. Jare saya ikhlas. Iya, matur kesuwun bapak nek. Ya wis. Nang, buang pandal iki kutu tiri kelawan ucapan. Ucapannya apa sih? Ucapannya sekar kentar kelawan kentir. Yen kentar. Yen kentar kegawan ning angin. Yen kentir kegawan ning banyu. Buki muda tuan rumah reja kena alir kaya banyu. Warsiwur jalak sana. Sirah banget tak buaning abang-abang. Belum aja ngangguning keluarga nentuan rumah Melayu asirah singado. Kesuwun bu. Aduh, sakit tempate. Aduh iya. Aduh. Aduh. Bulane sirah tak kumpulaken ning kita. Ken kan Jakarta wis sore. Dadi mulane sirah kok kon hibur ning keluarga ning tuan rumah. Oh, iya kok napa sih, Bu? Iya, rumah seneng. Ayo nang, lagu remis. Eh? Lagu net lagu remis ayo. Oh, telaga remis. Iya. Saiki, Bu. Sok iki pindah ya sekian. Oh, iya ya. Ayo nang. Lah kawong maboke apa ki? Lah kawong maboke. Angkerman desane dhewek bisa ora pada gelem. Ora pada gelem isin sih. Terus tuan rumah langsung jaluke laguan bae. Ya wis bener. Biasane marame ya nang ya. Setir sing biasane dadi banci-banci anare main desane dhewek ora. Main desane isin. Ayo bapak ajat, ibu ajat, pada joget bareng ayo. Orang ketinggalan ke nok putri, nok putri. Kembang minat datang dekes
ning keluarga ning tuan rumah dadi tolong ayo ngintil ning tumindak aku. Wah.